Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om awit namastu. Mugi rahayu sagung dumadi. Om awit namastu. Mugi rahayu sagung dumadi. Kula nyekseni bilih boten wonten Pangeran Kejawi Gusti ingkang Maha Suci, ingkang Maha Asih. Niat ingsun brokoan, brokoi karawitan Larasati Merahati. Mugi-mugi saking nomor induk punika dadosna karawitan ingkang barokah, laras suarane, laris rejekine, lan lestari budayane, kaluka saindenging nuswantara. Kepareng matur ing dinten menika kula sakeluarga ageng karawitan Larasati Merahati ngawontenaken syukuran brokoan awit saking sih nugrahaning Gusti karawitan Larasati sampun keparingan nomor induk kesenian inggih punika nomor huruf T garis miring 570 garis miring 044 garis miring 409 titik selawe garis miring NIK garis miring 2008 garis miring 2026 tanggalipun 13 Agustus tahun 2026 minangka teteng resmi lahiripun kelompok kesenian karawitan lan sanggar ing alam donya. Mugi-mugi ubarampe bunceng sega gurih bentuk runcut lanci punika lambangi pangajap sing dhuwur marang Gusti. Sekul punar utawi sega kuning lambangipun kasugihan lan rejeki, lan sekul brok diparingi gudangan ingkang kangge berkat saha bubur sengkala punika dadosa saksi syukur kula. Nyuwun berkah saking Gusti ingkang Maha Agung. Mugi karawitan Larasati pinaringan laras swantenipun, lareh rejekinipun, langgeng budayanipun. Mugi para pengrawit sinden lan sedaya cantrikipun pinaringan sehat, rukun lan istiqomah nguri-nguri budaya Jawi. Mugi gamelanipun muni nglagu dadosa jimat penolak sengkala, panyambung seduluran lan sarana memayu hayuning bawana. Mugi nomor induk menika dadosa lawang pambuka karawitan Larasati saged mabur dhuwur misuwur lan migunani tumrap masyarakat Klingi, Blitar lan sak nuswantara.
Sinten kemawon ingkang dahar berkat saking brokowan punika mugi pinaringan wilujeng tebih saking rubeda celak rezekinipun. Cekap semanten atur saking kawula nawi wonten kirang langkunging nyuwun pangapunten. Monggo sami nderek asesanti hayu hayu rahayu ingkang sarwi tinemu. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun.
pun santap sekol bujangipun. Anu sing kleru ditapu. Bener sing kleru ora dibuka.